Bersama-sama kita saksikan Ki Galang Kawedar dari Kecamatan Serumbung 10 menit dari sekarang. Selamat menyaksikan. Ki Galang Kawedar. Baskara wis dumugi mangsa kala. Topeng ireng Ki Galang Kawedar. Asa manjing wonten ing madyaning gegladenan. Kinarya nderek mangayo bagya. Festival Topeng Ireng Magelang. Minangka nglestarekaken budaya Jawi utawi syiar Islam wonten ing tanah Jawa. Ing pangajap kanggo blasta sukertaning negari mencah saka Patmanca Negara. Ki Galang Kawedar minangka tontonan ugi tontonan. Atur sugeng dumateng kang samya dateng amirsani badan kula wujud cemang malang-malang sampun ngantos samya jinglang mangke mundhak masengaran atur kula dumateng kang samya pirsa ageng alit kakung putri sapa muda sadaya yen wonten lepat kawula nyuwun gunging pangaksama kula niki lare saking dusun Sikepan dereng saged tata lan udanegara sanyata sagete mung lunga sapa ngupados ngelmu kang utama sampun cekap kang dados atur kawula mugi samya sekecakno lenggahira sedaya sinambi mirsa kawula kang rupane boten tata.
Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia